Dadi kula nang gareng jajak weton saka Purwodadi Grobogan. Sugeng dalu Rama. Sehat Mas. Berkah pangestu panjenengan mangke kawilujengan. Alhamdulillah. Sengaja kula goleki dagelan gareng yang termuda karena ini yang punya hajat adalah Karang Taruna. Oh ngaten. Nggih. Oh berarti benten kali welingi Karang Taruna wau. Pripun? Nek Karang Taruna wau ngendika sengaja malam ini goleki dalang gareng sing gelem dibayar sak-sake. Ora. Jangan rembukan niku nggih. Piyai mriki niku anek lembungan tuna sak tak badi sanak Mas. Leres. Mungkin panjenengan wonten Karang Dawa, Karang Jawa nembe pisan iki nggih ta? Pangestu panjenengan nembe pisan menika. Lah tak kenalke nyang masyarakat piye kene iki demen nyang wayang, demen nanggap gareng. Alhamdulillah mugi-mugi bakda menika saged sambung silaturahmi langgeng selawase. Lah nggih. Amin. Nggih. Mergo kula nate diweling simbah le. Nek wong nyambut gawe aja gur petungan perkara dhuwit utawa bayaran. Betul. Petung ana paseduluran, pamriye sedulur sing langgeng selawase kuwi sapa sing ngokehke sedulur dijembarke rejekine didawake umure. Tak ngaten to, Mo? Nggih, leres. Mbak Elisa selamat malam. Selamat malam, ngaturaken sugeng dalu, biung cangi. Setelah sekian purnama tidak bertemu, pendak panjenengan tak HP mesti mboten saged mboten ya Allah, ini kok bisa bertemu bersua dengan kita Bagong Group. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih kula pun kapang sanget. Damu mboten nderekaken panjenengan Pak PG. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan kesehatan wilujeng kalis sambil sakali sekeg sampai kolo. Amin. Apa? Pripun? Jenengan mboten paham titikane Mbak Elisa kok. Pripun ta? Nek kepengin ngejob Mbak Elisa kok enggal-enggal saged niku Carane pripun? Gampil. Pripun? Jenengan ngendika mengke kali Mas Gareng jajak mesti langsung budal. Niku Kuncine niku. Oh, sancem istrine seneng ta? Wong meneng-meneng mriku iki duwe rasa kalih kula. Duh, rasa apa nih? Rasa arep nagih utang. Lah nggih, sapa dulu Mbak Elisa warga Karangjoho. Jeng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedoyo warga Karangjo ingkang Karangjo. Joho. Nggih. Karangjo. Sugeng dalu wilujeng dalu warga Karangjoho. Sing cetha to, sing cetha. Sugeng dalu. Sugeng. Sugeng. Nah. Sugeng dalu. Wilujeng. Wilujeng. Ora wilujeng. Ora wilujeng ning wilujeng. Romo, menika dalam proses taraf belajar gandeng Mbak Elisa niku ora mboten piyai Jawa to, Mo. Ampun diblasukke kok wilujeng. Sajane iki penak sugeng apa wilujenge sih? Yang bener itu apa sugeng apa sing bener menika miturut para sepuh ngendikan menawi ingkang leres menika wilujeng, Mbak. Oh, leres. Wilujeng dalu. Oh, wilujeng. Nggih, wilujeng dalu, wilujeng rawuh, wilujeng tindak. Oh, wilujeng. Kalau sugeng itu kurang ya? Kurang. Oh, bagusnya itu untuk yang sepantaran atau untuk apa cowok cewek gitu beda gitu. Ya luwih halus wilujeng, Mbak. Nek sugeng menika tembung kaprah. Sugeng niku urip, sugeng dalu ati urip bengi rak ya ora pas. Nek wilujeng ki ngaturake kawilujengan. Oh, sugeng itu urip. Oh, berarti nggih enten pase to, Mo? Pripun? Oh, pami sugeng dalu berarti bengi-bengi urip kan ya enten pase. Iku tak kate entuk nek ngene. Lah nggih. Mugi-mugi sedaya warga Karangjoho. Joho ya. Nggih. Oke, aku tuh bingung di sini dulu. Ini masuk Karangdowo juga atau ya, masuk Karangdowo Kabupaten Klaten, betul. Oh, ikut Karangdowo juga nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng. Sugeng ya, urip kan sugeng ya. Urip. Iya, pinaringan sugeng sing dawa, sugeng dawa. Sugeng dawa. Loh kan urip yang panjang maksudnya. Panjang yuswa, sugeng dawa. Oh iya bener ora bener. Oh iya bener. Gagas aku kok gak rono to mau. Pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Menapa kemawon pedamelanipun ingkang tetanen nggih pinaringan datuwuhan ingkang sahe. Amin. Pedogong pinaringan. Apa kuwi? Apa? Kata-katamu ki aja marahi wong mumet. Pedogong iki apa?
Ah itu loh yang jualan-jualan itu. Pedagang kok pedogong. Penjual itu apa bahasa Jawanya ya? Penjual ki basa Jawane sing dodolan bakulan. Oh bakul betul. Bakul. Kang bakul. Nggih. Pinaringan apa ya bati ingkang kathah. Nggih, sing kagungan pedamelan dados PNS menapa kemawon dados buruh menapa kemawon dados karyawan. Aduh, karyawan kok karyawan. Apa ya kalau kerja di kantor itu loh jadi ngene lho apa nek ya? dadi bahasa sing wis pancen nganggo A ya ben A wae aja dipindah O. Nek ya. karyawan ya karyawan, pedagang ya pedagang, ora nek pedagang karyawan iki ora ono. Tetep ya. Tetep Oh, iya. ya pedagang ya. Kaya nek jeneng misal Bambang ya ora Ora usah Bambang. bombong, Oh, ya. Bambang. Oh ya ya. Ya itu pokoknya semua karyawan PNS apapun itu diberikan kelancaran kesehatan dalam Amin. melaksanakan tugas. Nah, Iso iki malah. paringi munggah pangkat syukur-syukur Nggih. bae. Amin amin ya Amin. rabbal alamin. Luar biasa nggih. Apa Mo. nih ya sing didungake? Dokter-dokter, perawat niku rumah sakit diparingi apa Mas? Piye ayo nek ndengakno dokter piye? Diparingi kesehatan untuk tenaga kesehatan. Tenaga nakes-nakes itu diparingi sehat. Sehat. Ya, terus diberikan apa ya hati yang luas, ikhlas Ya, dalam betul. menjalankan tugas. Menjalankan tugas. Sing jenenge nakes, polisi kuwi abot lho sangkane. Betul. Lah kok iso Iya abot? karena mereka harus 24 jam siap siaga di telepon iki ono sing darurat iki, darurat iki. Ja- Kudu mangkat. Kuwi mau tunggale karyawan, nek darurat ya utuh darurat, ora nek darurat. Ya, ngono lho. Nggih, Kuwi. Mbak Elisa. Ya. Panjenengan tindak mriki yang memprakarsai panjenengan sinten, Mbak? Wajib matur nuwun niku. Ya, sinten nggih? Lho, ora ngerti. Mboten ngerto. Lah kok urusane piye nek ora ngerti sampean? Alah urusan keri, sing penting niku serawung. Saged budal, saged tambah pas sederekan, tambah ya sederek sing akeh. Elok tenan cah iki. Kandhane kok. Prinsipe apik niki mau. Nggih. Weh orang Aku gagas. bayaran ra bayaran tekono gambarku budal. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Oleh tenan iki hayo. Iki Tenan. kena tau gemi apa ora lho iki. Ayo. Iya, aku Ya kuwi urusane manajemen. Ya, Nek Keri Mbak lah. Elisa ki wis sing penting nyambut gawe lho. ya sing jelas Mas, aku lewat Mas Tri Susilo itu njawab kula. Oh, Istilah ngaten. nggih. Pak Susilo. Ya bilang kalau tanggal sekian Mbak gitu. Ya oke beres. Langsung Was. tak bunder seser nganti bolong dol. Alhamdulillah. Jenengan sing dawuh, Pak. Tri Susilo. Heeh. Kowe sapa? Loh, Mas Gareng iki gawan kotak. Oh gawan kota. Mas Gareng iki gawan kotak. Lah kok saged gawan kotak? Di mana ada cangik di situ ada garing jajak. Oke, tak ugemi dawuh pangan Lah kok iya. panjenengan lho, Mo. Tuh, dat. Nganti enjing-enjing panjenengan nyangik kok mboten enten kula. Tenan wis ta. Jangan mengkhawatirkan. Hak susul, Mo. Iya. Lah wong tenan kok iki piyayi ya multi talent kabeh kok dadi kabeh iki ana peremajaan ora beda kepemudaan sing eneng Karangjawa iki wajib dadi contoh Mbak Elisa. Nggih. Semangatnya luar biasa. Nggih. Ya toh? Dedikasi motivasi untuk membangun desane wah wajib dicontoh. Seragame ya elok. Sing pur mau seragame padha kabeh. Sing Nggih. beda mung siji nganggo ireng mau sapa mau. Ya. Ketua tim niku. Urung dadi ya, urung dadi. Dirigene biasanya. Sugeng dalu katur sedaya para pamirsa ya Nok. Ya. Bapak Ibu Dewan, Nggih, Pak Bapak Dewan. pejabat desa dan perangkatnya, Pak Nggih. Lurah asmanipun Pak sinten kalau ngapunten. Menika ingkang rawuh Ibu Kadarawati menika Kadarawati. anggota DPRD Jawa Tengah. Injih pangestu panjenengan. Ibu Kadarawati. Luar biasa. Kang Masipun to. Lan menika nggih wonten penasihat bupati kalau sampun keparang rawuh, sampun paring dawuh kita kecamatan nggih wonten nggih. Pokoke komplit iki Mbak Luar karo Mas biasa. Gareng. Pejabat ingkang saged napa nggih berbaur dengan masyarakat niku angel padosane lho Mo. Ya, betul. Yang mau mendengarkan aspirasi, yang mau melihat keluh kesah dan mau memberikan saran dan kritik masyarakat itu luar biasa. Mugi-mugi Betul. saged momong sedaya masyarakat. Amin Allahumma. Amin. Berkah tur amanah anggenipun mengemban tugas Amin. dari rakyat. Nggih. Luar biasa sekali. Mo. Nyeneng Kula ya. Minimal nyenengke. iso nderek tirakat kayak gitu itu Tirakatan. udah sebuah effort Biasane usaha. nun sewu
sewu padatan iki sampun-sampun. Nun sewu niki kono-kono lho Mo. Kono-kono ki anggere bar pidato, penyerahan wayang terus wayangan diwiwiti pejabat kondur. Ning nalikanipun teng Jawa Masya Allah pejabat tak sekersa nenggani berbaur dengan masyarakat niki ngetokke ora mung laire ning batine wis menyatu kalian piyai Jawa. Lah, kuwi sing paling penting kuwi. Nggih, Karang Jawa iku undang apane ngerti ora? Karang Jawa dereng ngertos Mo. Kajaba kondang pembangunane ya kondang babakan kuliner bakmi godhog. Wah. Itu aku suka itu bakmi godok. Bakmi godhog kok godhog. Enak loh kalau bakminya orang Jawa itu kalau bikin bakmi godok itu enak. Ada endoknya kan. Kadang aja itu beda harga, endok bebek maupun endok pite. Endokmu kuwi. Kok saya mumet. Pakai pite Jawa juga. Lah nggih. Apa meneh sik dagingnya ireng-ireng. Waduh. Wah, wis Enak itu. Dagingnya Ireng-ireng. Kalau pite Jawa itu soyo ireng, soyo empuk. Enak. ireng ya no kok ireng-ireng. Oh berarti iki gak enak sing enak iki. Putih-putih kok. Ya kalau putih kan ya agak alot ya. Ya, wis muga-muga berkah barokah. Amin. Derek memuji warga Karangjoho pinaringan panjang yuswa cinaketing bagya mulya tinebihna ing memala tinebihna ing sengkala. Mugi uripipun gesangipun tansah manggih kawilujengan lan katentreman. Amin Allahumma amin. Semangat buat para pemuda. Oh arep saiki ki arep menaikkan pemuda yang peduli sama warga iku angel lho Mas. Leres. Saiki wis zaman HP wis do mikir ke awake dhewe. Betul. Sok meninggikan egonya pribadi orang gagas tonggo teparone ning nyatane pemuda Karangjoho sebagai tolak ukur dari pemuda-pemuda yang lain kersa budidaya nyawiji kagem warganipun. Amin. Jos hebat. Nggih. Kok kali saus panglipur macange. Menika wonten pundutan Mbak Elisa. Langsung tancap menika kagem Pak Dalang ing panggung kula nyuwun caping gunung yang nembang Mbak Elisa. Saking kula Sukiman. Oh, Sukiman iki sapa nek Sukimen ya? Bojone sing kuwi 6. Sukimen gak dulur wedok. Menika ketua kelompok tani ing Karangjoho matur sembah nuwun nggih. Waduh. Inggih nika wonten pikantuk bebungah Rama. Napa? Saking pepunden kula Nggih. Juraganipun bakso gareng Yogyakarta. Nggih. Matur nuwun khusus kula wau diparingi bebungah. Nggih. Ngendikanipun Mbak Elisa gak sah tak sawer Mas. Lah kenging napa Pak? Wis sugih. Aku terus gagas mo. Pripun? Lah aku disawer dhewe berarti aku jek kere ya. Boten. Mergo saking tresnanipun. Amin. Matur sembah nuwun. Matur nuwun iki atensi dari YouTube juga luar biasa banyak. Ayo engko dituruti ben kabeh padha entuk kemarman nggih Mbak Elisa, Mas Jajak. Nderek Rama. Ayo iki nggo first time dinggo ngangge swasana. First time niku kali pertama. Lagune aku nyuwun caping gunung ya. Sing memang Mbak Elisa sing jengleng Mas Gareng Jajak. Oke. Ya. Nek jengleng niki semangat kula. Mugi kauningan para kadang Mas Gareng Jajak menika aslinipun nggih dalang wayang kulit nggih. Oh napa nggih? Nggih. Dalang to. Ampun ngaten Mbak. Mengko nggih pangripta lagu nggih dalang. Alah sembarang napa-napa diayahi Mbak Elisa niku. Alah aja ngoten napa aku ndak isin pekewuh rikuh kula mengke. Teng mriki mari pasarane jenengan kok mo. Ora ngono. Wis nek jenengan promosike gek ngalih teng kula jenengan piye? Ora masalah. Iya, rezeki sing enak ngatur kok, santai wae. Iya. Sinten sing ngatur mo? Gusti Allah lho. Alah nek dalu niki sing ngatur panitia kok. Kok iso? Lapine ngene. Ayo, kaya apa? Siapke Mbak Elisa. Oke, bismillah. Saben bengi nyawa Permulaan yang bagus. Aku langsung takjub kaget. Kandhani kok. Marem. Marem. Mbak,
Mbak kowe muni arem-arem ngono Mbak coba. Arem-arem. Alah, Marem. Marem. Marem matiku mongkok. Mongkok. Sing Ya. bener ki muka. Dadi ayo jagone ndek iki. Tapi ora gumun nek sepisanan ya pancen mantep-mantep biasa. Iya, betul. Nembong kok kaping pindho ping 3 50 wis. Oh. Lemes kamu lemes. Ojo kenyek wong lanang, Dik. Cilik-cilik wong lanang mentes rasa tur bakoh. Ah iya. Nane Aku kok, Dik. Buktikan. Ayo to. Aduh. yen memaca mong karo janur kuning. Oke, Mantap. mantap. Piye? Yo, jos. Sido gelem tak maru ora? Rung. Kowe nandingi Jali aja pisan pindho. kanggomu mantap ta Mas Gareng. Kanggo Enggak. Mbak Elisa itu belum apa-apa itu. Lah kok jenengan saged ngendika ngaten? Anu nek ngerti katuran gak nih Mbak Elisa. Beliau Nggih. itu kan orangnya itu smart, cerdas ya toh. Cerdas. Dan dia itu periang, Nggih. energik, ya Nggih. toh. Heeh toh. Nggih, Wonder leres. Woman. Leres. Powernya ngeri. Lah nek mong kaya sampean ngono kuwi lagi ping pindho ping 3, alalah delok wae. Genep ping 10 tele-tele wis ta. Iya. Nuwun sewu mo. Pripun? Ampun sok gampang batang saka ngarep nek durung ngerti tandang gawene mo. Wah. Aku kok janakane wong Purwodadi re. Waduh. Ya, coba buktikan ayo. Lagi ping piro ki mau? Lagi ping Kalih, piro? Mo. Pindho. Oke, lanjut ya. Nek ra malah kono dhewe sing menggeh-menggeh iku. Yang kelima masih kuat. Piye Mbak Elisa? Beda, udah mulai ada penurunan. Tadi yang pertama enak banget ya. Yang kedua? Sing keloro juas, mantep. Peng pindho peng 3 5 iki mau rada melorot. Nah. Rada medun setetek. Yo, sik. Hop, hop. Sik, setitik apa setetek? Ya mau ngendi Bingung aku. rodok medun piye? Agak turun sedikit. Oh, sedikit Rada toh. medun setetek. Wah, kupingku ki bosok tenan kok. Mana mo? Iya, kupingku ki lho. Agak turun Jenengan mau anggenipun mireng nipun? setetek ngono apa piye mau? Ya kan, Sing bener piye? Basa Jawa itu setetek mbok setetek suwi-suwi tadi bukit. Setit. Piye? Gono dudu. Tujune kula iki yang beriman momo. Upama aku ora beriman ngono ya samoh ndek iki sore pisan. Ya arep maklum wong Mbak Alisa iki ora kagak. Asli pundi Mbak panjenengan, Mbak? Gula seko toli-toli. Toli-toli. Itu Sulawesi. Sekol toli-toli karo Toli-toli. sekol lambelu. Lambemu dhewe. Wis tau roh nggone. Iki. Waduh. Lah apa? Kok kene ini cangkem. Cangkem itu coro elek, coro apike tuk-tuk. Tutuk ya. Aku mlaku wis tutuk nggone. Lambelu dudu buka wine nggon Google Google Map. Buka tulis lambelu. Lambelu. Kok toli-toli. Toli-toli. Terus dijembeng, ngono dijembeng di zoom ngono. Ketok kok nggone nyendi kono kuwi. Set situ. Diperbesar, diperlebar. Basa Jawa, Mas. Oh iya dijembeng-jembeng, Ya, bener. bahasa Inggrisnya di zoom in. Iya, Zoom iya. in. Bahasa Indonesianya diperlebar. Basa Jawane? Jembeng. Oke. Oh, Aku wis bayangke upama anu ya. Bener kan? Oh betul. Aku itu dapat kosakata Kamu setetek-setetek sudah agak baik ya. Yes. Aku suka setetekmu apa? Sedikit belajarmu itu semakin baik. Wes saya mundak. Nah, sedikit Saya belajarmu mundak, semakin saya mundak ya. Iya, kamu support aku kan. Oh, aku support banget. Aku suka dengan itumu apa? Karya belajarmu itu bagus banget. Karep murek wis Ngono kakek. lah.
Tandangi meneh ya. Oke, ayo lanjut. Masih semangat kan? Oh, masih. Kalau yang kurang semangat diombe di degan dulu. Mau ngombe degan dulu. Apa? Ngombe degan. Niki disponsori Degan. Degan. Degan jeli Mas Saipul, mangkat Ya. matur nuwun Mas Saipul. Matur suwun. J matur suwun, matur suwun. Ayo. Degan. Arep Sampai pundi? mana aku tadi lupa. Dileng-eleng sik no goleki sik Pacitan ya? Heeh. Oh iya. Rodong idul. Oh kuwi panggonan, Pak, ya. Pacitan sarwi Hop, iya. Wes. Kene ping 10 loyo. Rasa dikukup lis. Piye? Iya. Aku jane gak loyo mo. Piye? Gur pura-pura loyo. Pamriyah apa? Lah, Bendi? Mbok WA, mbok wedok WA. Piye ta? Apa? Piye? Terus-terusno polahe. Aman Mbok Wedok. Ora apa-apa. Iki nek Ora apa-apa. Iya. Sesuk nek entuk lawang mulih ning omahku. Enggak usah balik sik ning Alah, Purwodadi. nek mbok wedok gampang reh-rehane kok mo. Lah piye? Tak balesane sik. Lah piye ta? Balesen. Tak bales apa kira-kira? Gak sah nesu Bu, engko bayar aku pek kabeh. Iso wae. Langsung balesi mo. Piye? Oke sayang, lanjutkan. Oke. Oh no aja ya. Santai wae. Makan ngono sih. Halah lumrahe wong wedok yo gur materialistis ora usah bohong. Kabeh ngono kuwi. Ya. Apa ya ta? Apa mau iki materialis ibu-ibu sinan apa materialis ta? Ha. Bu, milih cinta apa duit? Kandhani kok. Cinta ya apa? Cinta ya apa? Cinta Ora ki cinta-cinta. apa? Makan tuh cinta. Makan tuh cinta. Ha iya. Kandhani kok. Koncoku ya ngono lho. Wah, entek-entekan ra rentok apa-apa. Sapa ta sapa ta? Eneng Mbak Elisa eneng. Santai. Tabane pokoke bangsa Balungan wae gede dhewe. Wis direwangi, wis entek pin motor Honda Beat siji. Wis barang entek ditek iki tinggal minggat motor. Nun Yes, Romo. Jenengan mbok ampun ngaten. Lah pripun? Piyaine mukok niku lho. Iya. Pucet wes, Sabar. Rasido sukses. Mula Mas, nek ketoke wong wedok kok ora kena dipertahanke, rabi lanang Mas. Lambe. Aku apa? Wes. Lah ora urung nek wedok ya dihapusi meneh kok. Ora. Wong aku karo sing iki rada getun ya anak aku. Weh, iki bisa streaming lho, engko WA meneh Mbok Wedok. Nek mun tak kono gak gawe aku. Oh, iya, iya. Ning anu Mbak Elisa ling ngawasi ora to iki Mas Jajak? Pangapunten wong kula Ning nggih streaming boten ling ngawasi. ngawasi ora kira-kira. Kira-kira wae kira-kira. Los banget aku. Los ya? Los sak dole. Jos. Musik Mas, Ayo. sedap. Kula sing gak kuat sing mburi mo. Piye? Los sak dole niku lho gak kuat. Maksudnya tuh aku bebas gitu loh. Jenenge all out ngono kuwi. Single and free. Yo ora kena ngono to no. Lah piye? Ndelok WA-mu ndek karo aku jare sayang karo aku. Ora kuwi sapa sing WA? Mbak Elisa Okarus. Duduk. WA karo aku tak rewangi padu karo mbok wedok. Golek ana si Elisa apa sapa golek Mbak Elisa sing Aku enggak WA aku yo ngono. Ya Allah niki lho. Elisa sapa? Elisa Okarus. Di. Iki lho. El sapek. Waduh, yo itu. Elsa sampai. Aduh. Lah tuas dia iki dadi padudon e. Oh, kok salah deleng kowe. Nebus pasir. Jenenge ora Elisa, El sampai no. Layak Ah, njaluk iya. Wingi kan WA kula nyuwun transferan 2000 ngoten. Bae El sampai bakul pasir kok iki. Iya. Terus ke, yo. Panas udan. Yo parikane Mas Gareng. Iya. Kula? Nggih lho. Oke. Nandur jahe Nandur jahe ning galengan nang galengan nyambut gawe nyambut gawe bebarengan. amin
Ora ana senjata sing paling ampuh kejaba kerukunan. Betul. Sapa gelem rukun insyaallah saya bakoh, saya kuat, saya kukuh kaya dene warga masyarakat ing Karangjoho dari kerukunan masyarakat ngumpul dadi siji nyata nek akur selawase kukuh selawase amin Allahumma Amin. tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo Mbak Elisa, gawe parian tentang warga Karangjoho utawa Karang Taruna. Ayo. Hoya apa hoya? Ah, cerdas ayo. Boboho. Hah? Kok bobo? Ora apa-apa boleh. Ayo, sasaranmu. kekinian kok. Bobo. Piye, Mbak? Bar adus klekaran. Bar adus klekaran. Aku melu. Terus Para warga lan Karang Taruna ing Karangjoho mugi pinaringan rukun ayem tentrem panjang yuswa kathah rejeki lan lumintu ing karaharja. Amin. Dawa mentalis. Nun sewu Rama. Piye? Niki sanes parian Lah apa? puisi. En kompelit. Mantun ki sing penak lho. Ya. Madang sego Madang sego. ning tengah sawah. Tengah sawah. Piyai Karangjoho berkah barokah. Ya wong iki dhewe-dhewe, kowe seneng cendek, aku seneng dowo. Kan iki Karang Dowo. Iya. Oh, aku seneng cendek, kowe seneng dowo. Oke. Loh, dorungokno Elisa iki seneng Jawa ngerti ta? Iya. Romo. Ayo sing cendak-cendak sumingkir. Nek babakan cendak lan dowo bisa dikondisikan. Oh iya, oke. Situasi, kondisi dan toleransi menentukan. Singkatannya apa? Sikon dan toleransi. Iya. Parian iki sinden-sinden nggih mboten. Oh, nggih. Oke, Kalian yo. semua. Ayo Bu Sinta, Bu Mbak Sinta. Mbak Sinta. Ayo Sin, ayo. Mbak Sinta sing muli. Iki Parian kocok dhewe. Niki. Jajarane bareng Anoman. Kowe arep ngendika nek Ya, ini kan Ora sing maksudnya iki padha kan. gedene ngono lho. Gitu lho, pas Sesuai. ampun ngaten mo. Niki selera kula. Nah. Ayo Sin. Terong dawa. Lah, sik to, Dok. Mbok liyane terong to. Sepen. Oh senengane terong rek kok. Bebas kok. Boleh. Ya wis ah, manut. Iya. Terong. Ditekem-tekem. Hah? Terong Jawa ditekem-tekem. Kayak apa ya? Yo. Aku masak kok, ya masak. Nek masak ora ditekem ana kudune. Oh iya. Oh, nggo dolanan ya. Terus. Karek kok idak ngono. Lah tegese Masa kali ditekem-tekem nggo dolanan. momong putrane. Putrane seneng dolan ngoten lho, Mo. Du. Lah nek Ayo. uduk terus jenengan Wis ora sah ayo mah aku. Terong Mugi dawa. warga Jaha Heeh. pinaringan ayem tentrem. Amin. amin. Ayo. Ya apik men to Mbak Sinta. Apa? Wis ae Anoman. Ditekem kok ya mesti apik. Ayo. Yo. Bu Wida ayo. Wida niki Mbak Yu kula piyambak niki. Nah. Apa sapa dia? Ayo Bu. Kakak ya, kakak. Tuku telo, Tuku telo. wadai tampah, Adai tambah. mugi warga Karangjoho Heeh. kebak berkah. Amin. Amin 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 amin. Ayo, Winanti. Trah Winarno iki ayo. Winanti Trah Winarno. Yo. Mas Bowo. Weh. Weh, weh, jan. Sik. Mas Bawa Suranto. Bawa Bos Suranto. Niki spesial kangge Mas Bowo mawon. Oh iya. Mas Suranto, nyun pangapunten. Nggih, saged pipis-pipis riyen. Mas Bawa. Mas Bowo. Metu ning jaba. Waduh, metune jopo. Oh alah, Udut arep udut. kelakuane bojomu ngono kuwi lho jebule iki. Wis paham ta jenengan? Bar kon jero omah ki lho, Mas. Oh, iya. Ngelir teng jaba. Iya, paham. Oh, metu jopo lho sing bener ki ngono metu jopo. Ora ditokke jopo ning metu jopo. Iya. Terus Warga Karangdawa mugi berkah kleru. Lho, kleru ta. Mugi panjang yuswa. Amin, amin amin ya rabbal alamin. ya. Itu jopo mah lho, Saiki Mas. Mufida. Mbak Mufida. Mufida. Eje. Ayo. Oke. Iya. Masang baliho. Sik. Apa? Masang baliho.
Masang baliho. Baliho, baliho, baliho. Kupingku bosok tenan iki. Terus Ning dhuwur sumur. heeh. Dhuwur sumur. Muga warga Karangjoho Heeh. panjang umur. Amin. Aja. Terakhir genduk. Wadah, ayo ndak. Aku nek karo iki mboten wani nyedak kok, Mo. Lah ngopo? Biyen seneng aku tak tolak kok. Iya. Iya. Nane. Sapa sing seneng sapa? Apa ya ndak? Bener ndak? Mboten iki. Mboten lho, ora lho iki Wanda ora lho. Ora nutup-nutupi, Nduk. Jaman kowe ngekos kae sing bayari sapa? Sapa? Emangnya sapa? Bapake dhewe to. Masa Aku dhewe yo golek-golek kok. Nduk Wanda. Ayo nak coba kaya ngono. Alah. Pak Cahyo. Lho lah, yo tau melu kono ne yo. Iki dhewe Pak Darmono yo Pak Darmono. BG kok Mbok ora ngono kuwi to. Ora kok jeneng Cahaya ki masyarakat. Heeh. Terus piye, Nduk? Lunga menyang Solo. Heeh. Oh, golek wayang kuwi. Terus piye, Nduk? Warga Karangjoho Heeh. mugi bagya mulya. Amin. Amin. Karepe iki ngono ati. Ora bocah kok ayune ngene iki anake wong pira to, Mo? Lho. Anake sapa kok anake wong turu tak. Nyun sewu, Piye? jenenge mbok ampun galak-galak. Lah, Nyun piye? sewu nok. Anake wong pira no? Lho anake wong loro to, Mo. Rampung perkarane jenengan kok geger nyapa to? Lho lah anake wong loro. Lah bapak karo ibu rak ya wong loro to, Mo. Oh, Lah- karepe ngono. Lah iki lho Mbak Elisa malah anake wong sak kabupaten ya ra geger. Kok iso? Bapak pundi daleme? Seko toli-toli. Ibu? Seko lambe. Lho sak kabupaten to kuwi. Oh iya. Oh, anake wong sak kabupaten. Iya. Pinter. Asem tenang. Itu kapusan aku ya. Mula mencerna kata-kata itu dengan kepala Iya, iya. dingin, Iya. jangan kepala panas ku ndak malah dadine ora becik. Ya, betul. Zaman saiki lho ya. Leres. Subu pendek itu kudu diilangi. Lah. Yo, terus Iki pengrawit kabeh barikan mboten? ora usah. Ngutangno teko pajak Kan ning sesuk-isu. sesuk-esuk. Heeh. Panas udan panas lengaling capek gunung. Iya. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang swarane. Diantol-antol sanenge banget sapi so kumpul. Langgam Mbak Elisa.
Terima kasih Mbak Elisa, Mas Gareng. Matur sembah nuwun Rama. Mbak Elisa, iki nek Ibu Kadarmati ya ta, Ibu anggota DPRD Jawa Tengah durung diaturi mrene iki awake dhewe urung lega. Terus menika. Nggih. Ben didorekke karo Kang Mas lan ora lali mbok bilih wakil saking Mas Hamenang tasih kasuwun pinarak munggah mriki nggih ta. Pripun? Setuju mboten Mas Gareng? Sampun jumeneng panjenenganipun. Ya monggo dengan hormat, dengan segala hormat. Mbak Yuku sing tak tresnani, monggo. Mbak Kadarwati kasuwun jumeneng mriki, monggo. Yuk. Yo. Mbak Elisa, ora mokal nek Mas Hamenang ki langsung ke AD1 Klaten mergo dari dulu pendidikan tentang kedisiplinan pemerintahan dan lain sebagainya termasuk pendidikan politik itu sudah digembleng oleh ibunya sendiri Mbak Elisa. Oh ngaten nggih. Jadi udah terbiasa dengan kedisiplinan. Betul. Jadi untuk menuangkannya juga mudah karena itu wis jadi kebiasaan gitu ya Bu. Betul sekali nggih. Disapa dulu Mbak Elisa menika. Sugeng dalu Bu. Sugeng dalu. Kula deg-degan nih. Pripun? Deg-degan.
biasane semah kula niku risik jak mulih terus roh Mbak Lisa lo Mas Gareng iki kusik ya Bu ya. Anu Mbak Yu menika terhibur Mbak Yu dados. Nggih. Ampun gadahi panyokro bawa iki nika nggih Bu nggih. Mboten karena kan cuma lihatnya di YouTube. Oh ngaten. Kalih kadang kan sakniki jarang do nonton TV to. Leres. Kala-kalih niku lho barang setan cilik napa Kece jenenge itu. HP gitu. Leres. Setan cilik debit ora ndulit nggih niku. Nggih, betul. Nggih HP niku rak anak sekolah niku kan pintere mergo HP ngayale ya mergo HP. Nggih. Scroll shot niku wah pun saniki mangan men sambi Habiskan waktu. dolanan HP. Iya. Nah, Mestinya kan seperti ini juga salah satu pendidikan untuk masyarakat membangkitkan kembali cinta pada budaya, Nggih. cinta pada tanah air. Nggih. Ngeten ta? Leres Ibu. Budaya Jawa ini mempersatukan bangsa menurut kula. Leres Betul. ngoten? Betul. Bisa toh Mbak bahasa Jawa? Bisa dong saget. Oh, saged. Niki padahal aslinya mboten Jawa, Pak Ibu. Pundi Mbak? Toli-toli. Ada yang tahu ini masnya masih Itu muda ini? Sulawesi Tengah, Bu. Sulawesi itu Iya. dadak nyabrang laut. Wah, nggih. nyebrang segoro. Jadi nyebrang itu segoro. ngalor ngetan. Ngalor ngitan ya. Terus C. masih itu ya naik pesawatnya berapa jam, Pak? Niku menawi naik pesawat bisa via Makassar nopo Sepinggan, Bu. Loh. Nanti dari Palu ke Toli-Toli itu bisa 8 jam, 9 jam. Waduh, wes Luar biasa. Nek ra cinta Joho Nggih, Joho. Ra mungkin tekan kene tepuk tangan itu Mbak Nisa. Nggih. Itu tadi Wah. kita numpak motor mabur jenenge. Nggih. Motor mabur parkire nang isor. Orang motor kok iso nggo wong 50 ya. Lah ya, motor Luar mabur biasa. tapi parkirnya tetep teng isor, gitu. Nggih. Ora enak motor mabur parkir teng dhuwur. Ya betul. Ampun lucu-lucu lho. Ampun lucu-lucu lho, Bu. Niki garenge mengke gak boten Mangke palu. pados inspirasi baru Bu. ngaten nggih. Parkir motor mabur sing ning dhuwur. Sik wonten. Nggih, ming guyon. Nggih. Matur nuwun Mbak Lisa, Mas Gareng dari Grobogan. Leres pangestu Berarti panjenengan. dulu anak buahnya Bu Sri Bu Bupatinya itu Bu Sri Sumarni. Sumarni Leres, ya, teman leres, ya. leres, leres. Salam. Sekarang diteruskan itu ya. Nggih leres adikipun rayinipun Nah, nggih. nggih, Bu mboten Sri adoh, nika. berarti kan nek niki mboten adoh Mas Dalang niki Nggih. Grobogan sakniki enten dalan tol Maknyuk ngoten rampung. Nggih. Nggih. Kan nek menek golek mbako nggih ten mriko. Ten mana nggih Purwodadi. Leres nika Nah, sakniki. niki ayu-ayu kabeh ini nom-nom ngeten iki semangat. Luar biasa Bu. Nggih. Nggih. Lah niki Sinden-sinden lagi niki lho sekarang. nonton wayang mboten kelong niki lho kula hitung Pripun? mboten mriko tumplek-blek. Tumplek-blek, Bu. Nah, tumplek-blek tahu enggak tumplek-blek? Tumplek-blek. Tumplek-blek Bu. Nah. Tumplek-blek. Ya. Mak plek. Saking banyaknya kan. Tumplek-blek. Pak Lurah tadi Ya. lihat jenengan nah itu di sana Ya. Pak Lurah tok. Ya. Terpesona. Lah kok malah ndelik iki. Semelang tak jak joget iki. Iya, sembunyi ya Pak Lurah. Mbok menawi sakit nyawiji sekalian loh Pak Lurah. Nggih, enggak apa-apa. Monggo silakan. Pak Ini- Lurah itu mirsani Nggih. jenengan ini Ya. kami ketenggengan duduk bisa berdiri, Mbak. Tahu Tetenggengan, nggak? tetenggengan itu apa? Ketenggengan tak kasih tahu Pak Lurah. Terpesona, terpesona. Apa, Terpesona. Terpesona. Oh, kira tegang gitu, bukan? Kira. Wow. Kan dindi loh. Lisa iki. Ketegangan. Ya. Nggih, saya terima kasih Nggih. pada Mbak Lisa, Mas Nggih. Gareng Nggih. ikut mangayu bagyo di Karangdowo, Klaten khususnya di desa Karangjoho. Nggih. Nggih. Karangjoho. Nggih. Nah, kula sakderenge izin mantuk karena besok pagi itu sudah harus. Nggih. Saya tadi udah di beberapa tempat karena Klaten kita harus gerakan kebersihan bersama-sama. Betul. Biar sekarang ini kan sedang ini Pak Dalang. Napa? Hama tikus. Oh, leres, nggih, leres, pemberantasan hama tikus Nah, ini nggih. harus semua kebersihan Nggih. karena sekarang baru heboh tentang Nggih. ini kotoran tikus. Oh yang ya, itu Oh, bahaya nggih. sekali. Nah, ini kan harus semua gerakan kebersihan. Leres. Ya. Nggih, Jadi nggih, jangan nggih. nanggap air kencing tikus itu rabuk, tidak. Oh, nggih. Beda, air kencing tikus itu tidak seperti air kelinci Hmm, atau air nggih. dari kambing. Ya. Kalau kelinci Nggih. dan kambing untuk rabuk. Betul. Tapi Nggih, nggih. kalau tikus ini Bahaya, berbahaya. bisa mematikan. Bisa mematikan, betul. Dan Nggih. ini proses penyembuhan kalau sudah kena ke apa? Napa?
Pencernaan, oh ginjal, ya. ginjal itu harus apa Bapak Ibu cuci darah. Nah, maka kita sampaikan mari kita bersih bersama-sama. Bersih-bersihkan. Saya gerakan itu dibantu Pak Dalang gerakan bersih bersama dan bersih nggo awake dhewe, resik nggo awake dhewe, sehat nggo awake dhewe, rezeki untuk kita semua. Amin. Saya minta lagu. Napa? Blitar bisa enggak? Oh bisa. Nah, Blitar ini dibagi sama saenene nggo tuku teh wae. Malu loh aku kalau kayak gini. Tanda tresna ya, Oh Mbak. iya, kalau katanya rezeki nggak boleh ditolak ya Bu ya. Ning kok es teh. Nuwun sewu lho, Nok. Jenengan wong ngendika piye? Rezeki nggak boleh ditolak. Gak entuk ditolak ngendikane ibu kono kok es teh lho. Ayo budal. Iya. Mendono es teh. Ya, Kita tutup borong adus, sampene yo Tutup waduh piro. iki sampah. Matur sembah nuwun Ibu berkah. Matur sembah nuwun Ibu, sembah nuwun nggih. Blitar. Pistol penting tipis rokok. Betul. Sampai ketemu nanti tanggal 30 nggih Bu. Amin amin amin. Wonten alun-alun Klaten. Wah berarti kalih kula nomo. Pripun? Mangkaton arep mangkat le. Sembadani lah ya. Sendika mo. Tenang wae ya. Wis anakku lanang siji iki kudu angka ikut. Iya. Nggih nggih. Ya. Iya. Terima kasih banyak Bu untuk berkahnya. Mbok meneh kersa nderek nyekar Ikut Ibu. nyekar, Kula ora iso nyanyi, kula Oh penikmat. iya. Oh, penikmat mawon. Wakil nggih, diburokke kula mawon nggih, kalih siden-siden nggih. Siap Siap, niki, siap. wong sakmene cek. Ngiras pantes mengenang jasa Bung Karno. Iya. Temanipun Blitar. Ayo coba kaya ngapa, Cok? Mbah nuwun Bu. Iya. Ngagem gamelan mawon rumiyin nggih. Nggih, ya. Nggih. Monggo Cok diwiwiti lagunipun Blitar. Ayo. Ya Dik, yuk yuk. Terima kasih. Terima kasih. Ini pemilihan lagu yang luar biasa loh. Ini Yeah. istilahnya jangan lupakan jas merah. Yeah. Iya. Kita ingat siapa Bung Karno? Bung Karno adalah proklamator kemerdekaan Indonesia. Ketika proklamasi berarti sudah mengibarkan Nggih. Indonesia wis ra gelem dijajah. Malam hari ini adalah peringatan Hari Kemerdekaan. Kemerdekaan. Merdeka. Merdeka. Terima kasih semuanya. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun, Ibu. Mohon izin kalau Ibu. ada kesalahan Nggih. kami mohon maaf sebesar-besarnya. Nggih. Sukses semua, sehat Amin. selalu. Amin, amin, Ya, amin. Mbak, ya. Berkah barokah Ibu. Nggih. Alhamdulillah. Cantik-cantik, izin, nggih. Masya Allah luar biasa. Matur sembah nuwun. Piyayi Lembah Manah Grapyak Nggih, Sumanah. sembah nuwun Bu. Nggih, semuanya. Siap-siap matur sembah nuwun. Iki mau lelagon Blitar iya. Mulai iki yo bulan-bulan ngene iki awake dhewe yo kudu jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah ya. Leres. Alhamdulillah ya. Nenek Piai Karangdawa sembalung sungsum kok wis Karangjoho utamane wis sehati kok karo Ibu Haja Kadarwati lagi. Alhamdulillah muga-muga kemitraan ini sampai berlanjut sampai wis pokoke Amin. selama-lamanya ngono ya Mas Gandhi. Amin ya robbal alamin.
dasar piyayinipun ya lembah manah jiwa keibuan momong kagem sedayanipun luar biasa Rama. Nggih. Menika wonten pundutan-pundutan lumantar WhatsApp tak wacane sik ya Mas. Dawuh. Nggih. Menika wah kathah sanget saking Mas Hartono Wuwung iki aturan pinarak Pak Dalang nggih matur nuwun Mas Hartono ki dodolan wuwung seng ki sing saiki pidalem ana nggonku kono. Oh ngaten nggih. Asline kene nggih. Sedia segala macam seng pokoke. Heeh, wuwung sak piturute. Leres. Menika Mas Warsono Tawangmangu ya nderek wungon matur nuwun. Mangke badhe nyuwun lagon nggih. Mas Sukri Hana Caraka. Salam monitor Bapak nggih. Menika mimikri bukan Sukri. Oh nggih. Mas Budi Jakarta. Nggih, nderek monitor wonten malih. Menika Mas Joko Lemahireng ing Papua. Wah, Nggih. Mas Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali nggih. pecinta wayang menika. Lan ugi Bapak Soeharto Condobirawa nggih nderek nusul matur nuwun. Nggih. Mas Joko Sutrisno ki mantan panitera Kabupaten Klaten. Sukses pentasnya ya Om, ikut menyaksikan lewat streaming Om. Makasih Mas Joko. Ugi menika saking Mas Sutrisno Jiwiring nyuwun lagu dangdut. Oh nggih. Saya Mas Pujianto ngebiar Om menika saking Purwodadi. Salam untuk Gareng Purwodadinya. Nggih, siap. Wah, aset Purwodadi. Amin. Mas Mianto HS nyuwun lagu ninggalkan tresnan matur sembah nuwun saking Mas Mianto nggih. Iki mau Mbak Elisa wis. Saiki anu Mas Gareng. Dawuh. Nyuwun gungan karo Mbak Mufida ganti. Oke, siap. Ini. Saya mau tamasya keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca dari tanah berkuda. Beca, tolong bawa saya. Iki kocloke ngungkuli Elisa. Heeh. Iki sindan iki mantan sindan mbuh kuwi sindan sambar gelap apa sambar demit rada. Ampun ngaten to. Ora ngono ki pancen selagane ngono takon ora percaya. Kenalana sik jenenge sapa kenalana wis to. Aku ora ngapusi. Wilujeng dalu nok wong ayu. Kes, sugeng dalu. Kados pundi pawartosipun sehat nggih? Saling asik no. Salim. Halo, namaku Mufida. Aduh, namaku Gareng. Aslinya mana? Aslinya dari kecamatan. Apa ya? Iya, kok serasa saya berkebun ya, Mo? Aku aslinya Tulungagung loh. Kamu mau mampir ke rumahku enggak? Sik, boyokku pedot, Duk. Gimana sih? Guru Kan mau kenalan kok gerusak. Ini namanya kenalan sama Gen Z ya kayak gitu. Oh, Gen Z. Gen Z. Penuh dengan semangat gitu. Oh, Gen Ya Z. walaupun agak nyeleweng kekendiran ya, Yeah. tapi ya memang kayak gini Iya, gitu. luar biasa nih elok. Ditepangke karo warga kene nak coba tepangan karo warga kene. Perkenalkan nama saya adalah Mufida. Ayo perkenalan. Perkenalkan nama saya Mufida. Alamat, Tulungagung. Ya. usia, Usia 20. sekolah, Sekolah di Yogyakarta. status, Status mahasiswa. nama bapak, Nama bapak rahasia. nama ibu, Rahasia. nama pacar. Wes, perkenalan sewengi pedot sekrupe ilang kabeh. Ayo wong energi ngono kuwi genji. Ngene lho, Nok, ora kok perkara energi Kyai Putri iki sing lembah mana alus. Bisa. Kenapa? Tergantung audiennya bagaimana dan yang menyapa bagaimana. Tak beri contoh ya. Contoh ya mau, coba mau. Mulu sing dalu Mbak Mufida. Nggih, sugeng dalu Romo. Sami siap Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. sami Matur nuwun sehat. rawuhipun nggih, Nduk. Nggih, sembah nuwun ugi. Alhamdulillah, sehat-sehat nggih, Nduk. Nggih. Oh, piye? Sugeng dalu, Nok. Nggih, sugeng dalu. Oh iya. Nek sing nakoki piyai luhur, piyai halus ya halus. Oh, bare sing nakoki demit kaya ngene modele. Kaya keterusupan ruyung. Nah, ini kan namanya menyesuaikan. Ya nggih. betul, kita harus bisa menyesuaikan keadaan. Iya. Melihat situasi, kondisi dan juga toleransi. Iya. Oke, tentunya. Kamu gak takut kan sama aku? Ora mungkin aku tiar wedok. Camil dulu dong.
Aduh. Biar kowe rasa Ya. ngatasi kowe. Jadi ini gimana Pak Dalang? Lagu nduk wonten Iya. kondutan lelagon ngersakaken ninggalkan tresnan. Oh iya, oke siap ninggalkan Oke. tresnan. Iya. Iya iki. Ya. Ini lek ngatasi nek ora Ferdan Pebontot movie daki ra ngatasi ya. Ah ora iso, aku yo ngatasi nek iki. Ayo ngono sedelo boyoke lara ngono. Ora iso, masuk Jen. Ayo, kayak apa? Kire kopi carane no iki. Menika garapanipun kados pripun Rama? Lah kula nyuwun anu mawi cara tulungagungan, Nduk. Nggih. Nggih menawi mboten enten jaranane kula dereng lega, Nduk Cahayu. Oke. Menika Sementara panjenengane cocok rak kalih Mas Bontot to? nggih. Mas Bontot disuwun ngendang sik, Nduk. Nggih, menika besti sampun besti kalih kula. Nggih. Nggih sampun apal solahe kula. Nggih, pun ngerti nggon-ngonani ya, Nduk. Nggih. Heeh, pas-pas sing nggih ngendi rak wis apal, Mas. Nggih, sampun apal Nggih, ngoten. nggih. Apa kulino dolan rono? Wah, piye to? Ya kan besti kan jadi tahu gitu loh. Oh, sok sering cerita ngono ya. Iya. Aku yo paham kok hal itu kok. Ayo. Ayo, kaya ngapa? Ayo Mas lagine. Bontot. Ini tadi dilegani sik tat movie datat. Heeh. Turutono Mas, mesake bocah kaya Iya. ngene. Engko nek nganti umat gendenge malah repot iku Mas. Oh, kuwi ku Oh jenengan niku ngelone aku gendeng ngono. Masya Allah ora no, jenengan piye cantik, ora piye-piye bocah lugu, pinter. Alah lho gendenge umat neh to. Oh, gendeng lek nek aku gendeng. Masya Allah sing gendeng ki aku kok no. Oh iya. Nek kowe Ayo. lho. Oke. Bocah cantik. Ayo Mas Bontot. Nggih. Sekalian nyuwun tulung karo Karang Taruna bar niki mengke banyune kolah mang kebaki nggih para kadang. Heeh. Kenging Sebab apa? ya, Pak? Mufida itu sudah mendajiri setelah selesai main dalam arti nyinden nanti terus anu pergi kamar mandi untuk adus. Iya. Ya karena kebersihan adalah sebagian dari iman. Sabune cuwilik putih cilik kae. Apa men? Jenengan kok apa? Jenengan geledah nggen isine kula ya. Yus gampang no. Yo, diaturke, ayo. Diaturke. Ayo ngapa suarane Mbak Mufida Sofiana? Dados. Ya. Oh iya, ini langgaman dulu ya. Iya no, penaan sih no. Oh iya, oke. Yuk. Nangis sakjroning atiku nalika
Dateng yuk. Terima kasih.